Anjir, tambah tekep yuk aku. Gawat deh, wala. Lar, ini. Har. Padahal iku sak munu yo. Wong sak munu kae padahal nggih. Tangan situ tok ler ngene lah nyepar ambek. Lemes peple. Ganjene wae jatahe kan wis gak ono. Jenenge tumbal. Lho kan jatahnya wis gak ono to sampean bareng. Makane saya muter yo mlayu teko kon rene. Tuwas entek duwe ya, Mas. Yo. Entekno motor situ ya, Mas. Nek gak percaya kelilingo sih. Tak tunggoki dengan senyum. Lho iya to, Pak. Iki ya korban tumbal, iki ya tumbal. Tumbal, iki ditumbal no tonggoe, iki ditumbal no dulure. Sampean dua dulur, sampean rapi abe iko, sampean mati, sampean ditumbal no abe dulure, dulur sampean. Enak debat tadi mate, oh jadi tumbal. Tapi akhirnya sing numbal, sing digawe numbal no dee, nemplek bisa nyatu. Nah, ini jebol, mati lah rek. Makanya di dina nang ini dedek aja sampai gua tumbal. Paham to? Iso dedek dedek gak iso ongke aku nang wis ngene, krek matek wis. Kok aku atik melo wis ngene. Gak selamat tinggal. Wis karek ngenteni berapa bulan. Moro-moro kenger ngene-ngene. Terus kulo-kulo kenger iya tak ongke. Sampai mau jangan tak ongkek, gak tego aku. Iki anak buah, gak tego. Tamu kabe, aku biar nijen yo. Narak piring sedepel, lagu masih gak ada uang nyuwantar kok anak medomrong ini. Ah, saya kita bawa, kita mengeluh dewa. Gak bisa turu awan bengi gak bisa turu nunggoi wong lah ya rumongso lho ya ngono ya mbo ikus pemikiran sampean dhewe mano ya harus punya prinsip. Saiki akeh wong gawe topeng dewa. Ya dipandang supaya oleh jeneng. Aku oleh jeneng ya oleh apa? Kecuali omahku. Tak tukui wis kena gawe pasien-pasien yo, Pak yo. Eh omah sak mene brodok yo entek. Wong ngene wis aku kabeh. Masih aku yo kepengin tuku nggon. Ngumpul ngene iki dolinan, taruhane nyawa yo an. Nangano nenangani wong ngerti enak. Nenangani wong goblok pegel ngomongi. Nek wong ngerti enak sampean delok dhewe. Ya. Sampean tak kebyok malah kroso. Anjir, tambah kebyok aku. Gawat dhewe ya lar ini. Har. Padahal iku sak ngono ya. Wong sak ngono kae padahal nggih. Tangan situ tok ler ngene lah nyepar ambek. Lemes peple. Ganjene wae jatahe kan wis gak ono. Jenenge tumbal. Lho kan jatahe wis gak ono to sampean bareng. Makanya saya muter ya mlayu teko kon rene. Tuwas entek duwe ya, Mas. Yo.
entek no motor situ sampean nek gak percaya keliling ose tak tunggui dengan senyum. Lho iya toh Pak. Sampean mrene ado-ado patung karek ngopi waras. Bolong emang iso apa sing wani mbuka? Kepengin digeruduk sak mulu kae. Iya toh? Nah aku kan oh bloko suto monggo. Sing kepengin nyoba monggo. Wani sampean ngomong ngono. Selama saya benar, enggak ada yang saya takut. Yang penting saya benar demi menyelamatkan rakyat. Sing kena tak selametno, tumbal tak selametno. Gak kena ya. Nah, kok ngene tumbal kena diselametno. Tapi ya dadi ngene aku kan kuntilanak. Nah, kuntilanak, kuntilanak panganane set. Ya iki wayahe mangan set. Iya. Apa ibercing ae. Lah terus apa set kongkon mangan? Ya tugasnya kuntilanak. Wong biyen ya dijaluki wong-wong ngono iku. Ya bangsa ngene iki. Nah saiki tugasnya tak kongkon jukuki. Nek biyen kan diperintah kongkon ngejoki. Saiki tugasnya tak kongkon jukuki. Tinggi, enak kok sego iki. Nggih. Yes, pun gih, sampean sakseni dhewe gih. Mau soal aliran tora ikut gak iso delonge. Wes, kamu ready li? Es yang. Wes, enteng bu. Wes karo. Sampun, monggo. Pokoknya di rutin nih, gih. Sampai selesai. Jenenge yo ngono ya gitu sampean kan paham dhewe. Barang ngono sukme gak iso bali, langsung glup gak iso. Srut mene srut srut sampai popok. Ilange wae enak srut. Bali e srut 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 sampai go. Jret karo wis. Kono dadi ya. Wis pun dilakoni malih ngono-ngono. Kono dadi. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lemes, Mbak. Gak popo titik ya. Gak akeh. Tekan dulu. Ini. Oh no. Terus mau perembangan kayak ini. Nah. Tapi gimana udah? Iki bu, makan kok. Kok. Kapok, arang-arang yo. Diseneni kuntil. Iya. Aduh. Nanti nek saya
kita tidak tuntas hari itu, saya kembali lagi. Teng dia dicuri meneh apa mbok? Tergantung. Ya tergantung lho, Pak. Ya jelas lho. Enggak bisa, oh, antisipasi anti antisipasi. Loro guyon dhewe mbokne ambek anake. Nonton YouTube. Jadi kok tak coba. Kita coba ini. Ayo maneh kon. Ayo. Cocok. Ikut delok percing-percing. Nggih. Tapi sano niate asline polos. Tujuane wong bapake iki lho. Dadi cero dhewe. Aku nek cerita terus cangkemku ngloer. Iya. Dadi cero dhewe. Males aku ngomong cerita cocok ngloer dhewe ta, Ban. Nah ini kan didelok dhewe. Tak buka memang ini mau. Katut kabeh. Kok jalur-jalur ngono katut kabeh. Lho ketawa wis rada peka deh. Kan gak terima tuh persen. Aduh, sampai kaku aku. Ya ikin kan jamaah tiga tulinan kuntilanak. Ah, gue udah goyu terus kaku. Aduh, tapi cairo ya. Bapak mujewa saya ingin untuk mengungkup ya. Sampai batuk. Enggak enggak ya. Sampai ngeludah juga baru. Awas sampai kaki nisa. Set to banget kaki tengkorak ijo. Oh, itu sampai tengkorak ijo. Set kabeh moto kula set to. Berobat motor wis 3 tahun. Setahun motor e. 3 tahun. Berobat motor. Iki juga motor.
Lho, bojone dhewe ngakoni. Yo aku kan dilusi kok ini lho, Bu. Lho, dilewer, Bu. Lah terus. Ya iki diarani jiwa yang sudah mati. Jasadmu tok sing urip tapi nang jero iku apa? Jelasno. Silang iki. Ya jenenge tumbal iku wis digowo. Hasil ya. Waduh. Sampeyan ya nikmati ngono dunyane. Ya dibuntu. Isoke. Dadi mampet. Lah iya. Mari menikmati dunyo entek baru awak loro kabeh. Wis koret-koret dunyo ibarate. Iya toh? Entekno. Wah, nana setan nih ngomongnya anggur jeplak. Iya, pinter. Cerita sing ngandani. Nemen ya ampun, campur-campur minyak bareng. Nyok nyok nyok. Nah, gemak rio ma. Cari baik. Mari kita. Lah saya nak mendaki karo ndukur listrik ngono lho. Ah, cocok. Ada kerja. Apa? Isi urusane. Wah, nak jangan bawa itu nukah apa? Jangan cak wong wong. Dalam memang kita. Ini terus balik semua aja. Ya. Lo memang ngaji. Kan pulang rumah. Kampung niku kan ana ngaji. Kali ya. Iki merono nek gak tujuane gak ibadah. Dhek njaluk sesuatu supaya lancar. Waktu saya ku memang saya difonis kanker. Tapi 14 saya sudah 14. Ya, ngombe es. Repot. Karena itu tambah sabar untuk mengakibat mantau. Gawan bengi. Mangga ada remuk. Gak mau. Aku gak mau. Nah, ini sih. Aku ditakoni. Sampai lapo menengai, Pak. Bingung. Sini gak ada yang rekayasa. Gak ada ini settingan. Lost doll. Nyoba, monggo. Enak, aku sih lepas.
Ya iku resikomu, biyen kon dikongkoni gawe ngejoki saiki juku ono. Dadi sing dikongkon-kongkon wis ngene-ngene iki biyen. Dudu khodam. Saiki tak tugasin njupuki. Ngene iki biasa lewat panganan sing didol. Sat-sat ngene iki. Panganan sing disogo-sogono. Boleh buat perkumpulan, boleh buat apa tugasnya ngekei. Nah, saya kira aku jukui. Iya, resi ono pisan. Kuntilanak ini tok. Nah, iso ndelok kan enak. Cocot-cocot kula tok nganggo. Iya. Kuntilanak apa? Oh, ngaku. Ayo delok nangku. Aku ya. Aku sapa, Mas? Raga. Coba rokok iko. Coba no. Ayo. Enak iko lek iki. Ateng, Bu. Mata-mata melok resik iki. Tapi sik wakeh. Kelempoken sing badok.